dalu dorong sabar saking dalune wonten dawuh pesena. Aku nek ndelok kowe omong ki malah kaya keselak rasane. Wonten dawuh ya wis ben ngarang bahasane ngono kuwi. Iki eneng sing anu apa jenenge eneng sing nyuwun podang kuning. Oh nggih niki wong nggih wonten pamundutan Pak. Saka? Saking Pak Bambang Suparno. Transfer Pak Seno. Transfer? Nggih transfer Pak Seno katane lewat Pak Ranto. Coba ditiliki HP-ne. Tak cek tenan iki lumayan ya. Nyuwun lagu sing gayeng-gayeng. Gayeng pokoknya heboh. Iya. Oh iya, sapa? Pak Ranto. Oh, Pak Bambang Suparno. Sing sesuk nanggap tanggal piro ya laline aku nih. Oh nggih, matur sembah. Iki ora Dari ana. Jakarta salam buat semua warga Purworejo. Nggih, menika ugi wonten salam kagem para bapak-bapak pepadi Purworejo. Saka sapa? Saka Pak Kondang pengurus ketua umum pepadi Jakarta Pusat kono. Ya. Diaturake ya Mak. Salam kagem Ki Basuki lan kanca-kanca pengurus pepadi Purworejo. Matur sembah nuwun ya. Terus iki urung ana. Oh, durung ana ya dilet meneh. Engko nek durung tak takonke, Pak. Tenangno pikirmu, Pak. Mau cari arep transfer Pak Seno, nanti saya transfer Pak Seno. Oke. Nggih. Dorong mlebu, Pak. Hah? Iki aku ngomong iki lho via streaming. Dorong mlebu, Pak. Ya wis engko rak dikirim. Ya, sing penting podang kuning diaturake. Oh, injih, ngestok kagen dawuh. Ngestok kagen dawuh. Ya, ini ada yang jauh-jauh dari Sumatera Barat juga datang sini, Pak, nonton ada? wayang. Iya, dari Terima Dharmasraya, kasih. ya. Ya, matur sembah nuwun. Karo iki sesuk kowe ora ngarep-arep duit ya. Oh iya ora apa-apa aku nek melu Paseno kijang pokoke becah gesang derek Paseno. Apa? Nah bayaran rapopo aku rapopo tenan. Ora pejah gesang ki mau apa? Becah gesang derek sinuwun Gusti Seno Nugroho. Wah, kaya ngumbulke ning ngembleke. Ya ora apa-apa. Ya sah. Podang kuning diaturake. Ya, barang ora Jawa asli ya wis kaya ngene iki omongane. Ya di ngapura jenenge manungsa. Kadunungan ino lali-lali salah apes mati. Apa? Ino lali mati apes mati. Wong gaweane nirokke ngrungokke wayang kok ora jegot. Sing jeneng manungsa kedunungan ino lali salah apes lan mati. Ya dawa banget to. Ya wis rasa dapalke. Ya. Ya. Lawi nggo mesti nggo alibi ya. Pas eno lali to wingi rung dinehke aku jeneng menungso ki kedunungan. Nah mesti ngono nggo alasan terus. Aku yo genten. Nadyan wujud temong paksi Wis kok sah, iki lho lumantar. Sampun bener to aku ora salah to aku dikira ngapusi aku nih. Ora tenan. Bener ya. Sah to? 500.000 berhasil transfer. Ya monggo tuku rokok lumayan. Sing tuku rokok sapa? Yo Pak Seno kuwi nggo Pak Seno kok. Iki kowe kok. Dinggo Pak Seno kuwi. Tulisane kagem Elisa Orkarus. Ora, aku wis ana dhewe. Oh, gene ngaku kowe demit ki ora. Ya wis. Alus manis tur mrak ati Neno wenggon kula golek isi podang ku
yuk. Esuk awan ning omah wis ora krasan uyuran anggoleki sing tak sayang ora krasa esuk
diaturaken sinuwun. Wonten dawuh malih. Sampun. Mandi. Wis gek linggo. Oje. Ngrungokke suaramu Maksudnya suarane sing halus sugeng dalu, Pak. Oh ya sugeng dalu, Pak. Mbok nek esuk ki ilatmu dikum jarang panas. Oh iya nek dikom iso halus. Iso lentur ngono lho, ora kasar gruwal-gruwal. Nek apa dikom lengo mampu wae ben saya pantat yo. Iya, njur disumet ora kobong cangkeme. Heeh. Pasien sio-sio. Monggo Mbak Ayu. Yuk. Bajing loncat. Sekedap Pak, niki tesih dum-duman. Ya ora apa-apa ora. Gunung Galunggung kapungkur Gunung Semadang ketunjang Sunda rasa Jawa. Iya. Sing gentet. Sing genter ming. Delelelelelelu. Kula pundung. Pundung turisung kurulan suka. Bajing loncate diaturake nek ndak wektune selak blandang ya yuk. Terus gue senengane barengi ora pengen nyuwara ae. Mpun. Wis. Nggih. Bajing loncat. Bajing loncat.
Ngomongnya memang paitan abab ya pira wen wis meneng wae engko nek pancen Ndara Stijo kuwi duwe niat ala ora awake dhewe mau ora wis ngendikake nek Ndara Garkaca dikira nyidra Dewi Nyanawati ya ta heeh monggo Ndara Garkaca gerah ha iya nek pancen meksa kaya ngono aku ya njaga nama baike Ndara Garkaca terus lah iya wis saiki dinteni kene sapa sing ketok tandangi wis to kalah menang pokoke wani sing penting wani oh iya mati urip kagungane sing gawe urip iya rasa semelang roh mati to wong semene akeh iki mung do antri modar tak andane ning tenane ya ngono ya kok iya mati kok wedi ora kowe wani urip ki kudu wani mati nek ora wani mati mbiyen rasa urip bener kandhane kok celingak-celinguk ora mati ki ora iso urip meneh, Gong. Wes sing ngomong sapa? Anggere dobati ya urip. Ngeyel kuwi maning ora. Kowe pokoke dinteni kene ya, tak enteni ya kancanane, Gong. Nek kira-kira kowe kalah, aku sing maju. Maju bareng mana dhewe-dhewe? Ya maju bareng. Pokoke gotong royong. Ya, gotong royong ya manut. Papa keperanggul munggu ngayuto kebaba bawatnya bentar bawatnya bentar kebabaknya munggu ngaloko sapa iki Tru? Takoni sajake prajurit Ratu Trisna nyuwun sewu Gladiwana nggulang tepang nitik busananipun sampeyan niku nuwun sewu mboten padha kali kula. Busana sarwa sae sajaipun piyayi. Ya dasar Purnyata. Aku abdining Sinuwun Prabu Stijo Buma Narakasura. Oh tenan to? Heeh. Sing mburi nggih nggih. Ya aku ya abdining Stijo Buma Narakasura. Asma jeneng. Takon karo aku Tumenggung Prawara Kendra. Tumenggung Prawara Kendra. Sing mburi? Aku Tumenggung Baron Sekeber. Waduh. Jenenge wis medeni ya, Tru. Heeh. Baron nggon aku kae watuk terus. Ya wis ben apa-apa. Aja dipadhake kaya baron kene karo baron kono ki beda. Iki sapa matane kaya nduk ceplokan. Takon karo ki lho. Iya. Nayaka Ndarawati. Lho. Nayaka Ndarawati nggih. Senopati Satra Garbaruji Raden Setyaki. Mbok yo arah aneh-aneh, Gong. Men rada gleleng.
Lho aku wis tau ketemu karo Den Sendaki. Oh ya Udawa. Aku wis tau ketemu karo Patih Udawa. Oh ya Raden Samba. Aku ya wis tau ketemu. Ya wis Bagong ngono wae lah. Kene ora urung aku jenenge ora. Kowe Bagong. Nggih. Sampeyan Tumenggung Prawira Kendra. Iya, sing mburi kakang kula Petruk. Yen ngono kecekel nang kene. Lho, kok kecekel sebabe? Aku diutus Sinuhun Prabu Setija Bawana Kasura goleki jenenge Bagong karo Petruk. Nek wis ketemu kon bondo tangane kon ngerincung sikile. Mula kowe ora usah bonggo, ora usah selak. Mapano tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu. Leboke pakunjaran tak siksa. Lan nampa pandanganing Sinuhun Prabu Setija Bawana Kasura. Bagong lan kowe Petruk. Ing Jajang kuntap lir kinetap duka yayasinepe netra kocak ngundarandir nek medhenteng ki tangan siji wae sing arep ngomong tangan ndi ora usah cerewet kowe menenga iya sapa jeneng mau Tumenggung Prawara Kendra sing mburi sapa Baron Sekeber kowe nek omong nganggo wewaton Mas hah aku ki menungsa. Ayo tak takon karo kowe, salahku apa? Luputku apa kok aku arep bondo? Hah? Kowe keprok watu ndasmu meneng wae. Muni ya. Kowe matur yen to Raden Gatotkaca lara. Pancen lara, tenan-tenan lara nang Jodipati. Monggo iki mau Trajutresna klebon maling. Maling apa? Dewi Haknyarawati. Terus didakwa Raden Gatotkaca sing nyolong Dewi Haknyarawati mergo ana abdi sing ngandhake blegere karo Raden Gatotkaca. Ngono ta? Dasar Pranyata. Mula aku kon ngrangket kowe bakal ditakoni supaya kowe jujur. Gatotkaca kuwi lara apa ora? Kowe lah menungsa ra tatanani. Kowe nek tak kandhake bapakne Gatotkaca sing jeneng Raden Werkudara diremuk kowe. Anake lara kok ora dipercaya. Wose aku menindakake dawuh kudu bondo karo kowe, ngerincung karo kowe. Nek ngono kowe arep maksa karo aku? Yo, carane sapi mang jagal sik, Mas. Aku menungsa kedunungan rasa kok arep dibondo tanpa salah, tanpa kleru. Kowe iso ngalahke aku? Sasat iso njero langit. Lho, wani karo aku. Lho, wani karo aku. Sing tak wedeni awakmu. Siap lho, Tru. Lho, kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo? Aku mung nantangke kok. Wani le rasa wedi. Oke, rasa semelang wis kebacut kaya ngene kok. Wani karo aku sing tak wedeni awakmu. Leno pangil tebak danamune marganing patimu. Tinjung akhirat nyawamu. Prawara Kendra. Baron Sekember. Piye? Kowe ngerti aku iki asline sapa ta? Aku ki Bagong. Bagong ki sapa? Bagong ki anake Semar. Wis ngerti Semar? Urung. Waduh, cilaka iki. Iki arep medeni piye ora ngerti Semar itu. Ayo ora usah diwedeni terus bres-bres ngono wae. Oke, maju. Dibantanganku ora nglinding dasku. Dasmu. Tak gurone kowe, pecah siramu. Kene margane matimu wae. Maju terus. Yang sing ngedok iki lho. 7224. Cing tak takoni. Cing. 79. Untuk tiket ora, Cing? Oh iya sih. 6 Deh, aku terus 79. apa? 6 8. Kene kae tuku kopi to. 9. Aku tau libok kono aku parani koncoku tak Taiwan kuwi to. Aku disogok rokok 3 putih. Kena grup. Ya. Aduh lemes. 71. 96. Kena pajak kena dot. 71. Itu rokok. 96. Monggo. Kacau.